Apa mas? Mantap. Lambemu sing lamis gawe atiku kegeres. Bakal aku nangis mergo kuwi wis dinares. Tresnamu koyo telong anane mung nyareti. Bisa ning gawe loro ning jero ati. Yuk bintang inilah Rep proses mana rauno kowe aku ayah. Urip proses mana rauno kowe aku seneng. Tresnamu wis luntur aku tak trimo mundur. Ketimbang gawe atiku aja. Cendol dawet seger 500-an. Gak pake ketan jiro lumpat 5, 6 itu 8. Tak kita Bona lah mas. Lambemu sing lamis gawe atiku keiris. Bakal aku nangis mergo kuwi wis digaris. Tresnamu koyo telong anane mung ngerti. Bisa ning gawe loro ning jero ati. Nugroho Audio. Urip proses seneng rono kowe aku ayah. Urip proses seneng rono kowe aku seneng. Tresnamu wis luntur aku tak trimo mundur. Ketimbang gawe atiku aja. Cendol dawet seger, cendol dawet seger 500-an. Gak pake ketan jiro lumpat 5, 6 itu 8. Kata kita ngona mas. KPK balaunya sering. Udah salah terima kasih. Lambemu sing lamis gawe atiku keiris. Bakal aku nangis mergo kuwi wis digaris. Tresnamu koyo telong anane mung ngerti. Bisa ning gawe loro ning jero ati. Urip proses seneng rono kowe aku ayah. Urip proses seneng rono kowe aku seneng. Tresnamu wis luntur aku tak trimo mundur. Ketimbang gawe atiku aja. Urip proses seneng rono kowe aku ayah. Urip proses seneng rono kowe aku seneng. Ora masalah sabarku curah-curah. Ketimbang gawe uripku susah. Ketimbang gawe atiku susah. Tepuk tangannya dong buat KPK. Buat KPK mana tepuk tangannya?
Luar biasa.